RT 0102 RW 02 Sumberagung Kecamatan Ploso Klaten Bapak Kasun Bapak wis ora tau ciloko. Sopo? Selamat. Wih Pak Ratau Ciloko, wih jenenge Selamat. Berarti nek ning ndi-ndi nek pengin selamat nggowo. Selamat nggowo Pak Selamat. Aja nganti kena ri. Ri Riyanto. Lah iya, aja nganti kena ri engko dadak tak akhire terus kepanitiaan warga dusun Karang Nongko. Ketua Kadi Kadi Mun utawa Bapak Kadi utawa Mbak Mun. Menika di Kadi Mun piye to? Eh? Lah iki sing duwe mobil Karimun iki ya iki. Oh, alah mobilnya teko Kadi Mun ta. Oh, nggih nggih. Ketua Bapak Kadi Mun matur nuwun Pak Kadi Mun. Terus sedanten para panitia, hebat panitiane pada malam hari ini. Tepuk tangan khusus pada malam hari ini panitianya hebat. Wah, hebat. Daharan sampun komplit wonten mriko. Apa ae nek? Ah, lah kacange cowulik-cilik sampeyan lihat. Cowulik-cilik saiki kacang iki piro kuane kacang. Untung enek kacange lha sampe ra enek kacange awake dhewe akhire terus piye. Sik. Iye ape omong apa? Jajal omong apa jajal. Rene munggah apa piye omongan karo aku kene? Kene, Rene. Kene, tak unggahne. Kene tak unggahne. Kene, Rene. Tau gak nih, ini ulah karo aku. Apa dikira gak seneng nih awakmu? Aku lah nek kocoy seneng. Ini iya. Awak dhewe ning ngalor ngidul ngetan ngulon lah aku dicelulik. Nah, dhewe rene ayo. Kudu pinter. Wong dagel ki, wong dagel ki ora oleh goblok ning kudu pinter, paham? Siap, blok. Ngadep rono. Piye wis siapmu piye? Ayo, ngadep rono. Siap, blok. Awas, awas, awas. Yo. Krungu apa ora kowe iki lho krungu apa ora lho tak siapne kowe ayo kundhat siap grek lho kaya kundhat lho siap grek no tak lek lengken lho siap grek mencang depan grek tet depan goblok tegak grek es pinter kundhat kundhat siap kamu jadi apa jadi pimpinan pak prajurit klepon lah peleton peleton pak prajurit peleton kamu di sini membela siapa membela yang bayar pak loh yang krik membela yang benar pak siap membela yang benar kamu di sini untuk apa menghibur masyarakat pak siap ngomong apa ayo Rene gak iso salah celuk celuk sapa sih ngomong ke celuk celuk mah ayo sore iso ayo lugo iki sampai kleru. Sampai kleru undang-undangnya tak tutuk iki pokoke. Duwe disak sik, duwe disak. Kudu disai, duwe. Engko tak sawer luweh kok kuwi kowe malan. Yo. Baik dayu. Loh. Meneng barisan ora ngomong. Dilarang bicara. Paham? Kudat jep. Satu tambah satu berapa net? Dua pak. Pinter. Nama kamu siapa? Rosi, ya Roy. Gemik kok, gemik. Mike, Mike. Roy Bowo. Ya, Roy, Roy. Hadap sana. Siap. Kundat. Siap. 2 tambah 2 berapa? 4, Pak. Pinter. Roy. 10 tambah 15 dikurangi 3 tambah 8 dibagi 2. Piro? Iso ora? Nol apa? Iki nyapa? Iso ora? Nol. Apa enak? Apa enak dong ini? Angko jawabannya. Angko diengkolmu. Eh ini buri. Ayo kono. Campur karo kakangnya. Eh ini buri. Engkau nari ini. Rono ini. Ibu kono. Wes. Wes kono. Hop. Engkau mari ini. Senengan indah. Cepul senengan indah. Hebat pada malam hari ini luar biasa. Bintang pada tamu. Malam hari ini luar biasa. Penontonnya mulai kok konotet sampai kok ini. Tenang. Teko kono yang ngono ibu-ibune kudungan. Kudungan. Ibune kudungan delok sing ngarepe kudungan. Mendana, menandakne iki wong muslim. Wong muslim sing songkokane menandake wong muslim. Iki acarane maulud. Maulid Nabi. Ini tegese kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya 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 iya. Iki khususe kaum muslim. Iya iya. Wong Islam. Siap. Iki kudu rukun. Rukun antar agama. Antar Mbak Yu karo Adi. Nah.
kudu rukun. Nggih, leres nika Mas Percil. Jadi awake dhewe menghibur, awake menghibur padat iki menghibur Mas. Kan selawatan bareng-bareng. Oh iya, siap. Untuk syafaat kan. Nadane. Nadane apa jangkrik kan susah idone lho. Ge jreng ngono to. Ayo. Gil. Nadane minor apa mayor? Mayor ya, jajal mayor. Coba mayor. Ayo mayor. Iya, oke. Oke, iso. Gil. Gil ma. Walau jabar hati. Bisa tenan gue nanti, sopra dan menang gue mandek itu kota andalan. Gilma walau jabar hati. Walau neng di, lu kok kene sopa ngakon mudun lu kok eh tak sedih neng dah lu sopo ngakon mudun, kok nongko juga karaku. Wala salam min ba'i wala risalah ya hajir. Oh wala risalah ya hajir. Biadi syail bari biadi syail. Abene lho, mesti mbok ngono-ngonone lho geting ne lho biasa ae to. Iya, nala salam min ba'id wala risalah ya hajir. Oh wala risalah ya hajir. Biadi syail bari. Asli lah ini. Biadi syail bari. Pak Tamber. Lagunya gue tutup ya. Tutup. Nah, aku selawatan gue tutup Pak Tamber. Ya iya sing selawatan Pak Tamber karo Pak Mur. Karo gue loh Pak Kadimun lah selawatan. Sholatullah salamullah. Ala Tuhan Rasulillah. Sholatullah salamullah. Ala Yasin Habibillah. Terusannya. Ya Sayyidi ya Rasulullah. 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 Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Shalawatullah alaika. Bareng yuk. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika, sholawatullah alaika. Asrokol dadru alaina, Masya Allah. Fatabatul bulbuturu, islahul nikma ro'ayina. Otu ya wadha suri. Ya Nabi salam alaika. Sakiri sing apik. Oke. Ya, apal ora? Apal. Anadane apal. Hayu dulur padha bal-balan. Lah yo ben selawat, ben olahraga lho. Selawat itu lho. Ayo dulur padha selawat. Salat do selawat. Ben oleh untuk
ben podo bisa lesapa oh ben podo bisa oleh syafaat syafaate Nabi Muhammad selamat dunia lan akhirat ya Nabi salam kartu ayo di openi iya tetep jangkrik itu aku ancen bener main loh main kartu ayo di lereni kudu togel ayo ditomboki aja nesu to polisi aja nesu to lah kudu togel aja ditomboki aja ditomboki main kartu padha dilereni kudu togel aja ditomboki apal apa ora apal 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 mbok sumpah ret pokoke aja dilereni karo ditomboki wis apal wis main kartu ayo dilereni kudu togel aja ditomboki maksiat dia apa nih? Ya didoi no ayo podo didoi yang perlu ayo diopeni lo iya kok diopeni dibasmi yang perlu ayo kok dibasmi mana main kartu ayo diopeni aduh dilereni kudu togel ayo dijangkepi kepi. Sesuk buntute loro mrene lho nek padha karo rene. 0102 aja lali. Lah iya kowe. Main kartu ayo dilereni. Kudu togel. Aja ditomboki. Maksiat ayo dilereni. Yen perlu ayo do dibasmi. Iya Nabi. Diopeni. Lha iya toh Bapak Ibu dihormati. Dihormati. Ya ngono. Alah diopeni padha ae. Bapak Ibu ayo dihormati. Yatim piatu ayo diplintengi. Dalan nakal. Aku yatim kok nakal arek yatim iki lho. Kudu disantuni. Lah kapanane aku dibowetot jangkrik bocah iki. Nesu karo aku. Mari tak idoni. Disantuni ya ya. Bapak Ibu ayo disantuni. Lah. Sing di sing disantuni dihormati. Dihormati. Ya ya ya. Yatim piatu. Ya. Bapak Ibu ayo diopek dihormati. Yatim piatu podo disantun sat apa? Disantuni. Rondo enom ayo diopeni. Rondo tua ayo dipateni. Tak kurang ajar. Lha apa? Maksudnya dipateni nggone maksiat ki mlo, Teh. Ya ampun. Aja nganti ya dijakati sing bener rondo tuwek iki. Oh iya. Rondo nem diopeni jiwa ragane. Sing tuwek dipateni iki jenenge cintane ning wong iki dipateni cintane ning anak bojo, ning anak-anak karo putu-putu wae. Bapak Ibu, ayo dihormati. Ketok nom. Yo di kok nom to mulai. Iya tok undati geting nih lho, dibolak-balik. Kancane saya tak sapal bolak-balik. Bapak Ibu, ayo dihormati. Yatim piatu, ayo disantuni. Rondo enom, ayo diopeni. Rondo tuwe, ayo dijaga.